semu branang pasuryanipun. Dumleweran riwehipun wonten menapa? Jenggala iki geger. Jenggala tuwa gredak. Geger. Perkawis menapa? Kula kok mboten ngertos. Menyang ing Tirtayasa ana sawijining resi. Jenenge iki Wilumaya. Kapara sarasian para anak wirid. Anak wirid mau kalebu kadangmu wirid. Sinten kan? Asmara bangun. Aku komelu. Panjenengan nggih ciciklu. Yo, jenggala wonten Brahmana enggal, keng Madepok wonten pertapan Tirtayasa. Aku mung kepengin jajaki sepiro ngelmune. Ewadene mangkalke atiku. Lah kok saged panjenengan ngantos grahing penggalih? Perkarane iki ngopo? Dheweke ngandhake bakal tumurune Wahyu Cempaka Mulya. Sapa sing bisa entuk Wahyu Cempaka Mulya kakon dadi ratu ing Nuswantara. Pisan sing ngangka loro umure tambah 500 lah iki lho. Oleh kurang patek percaya. Lajeng menjenengan menapa nggih nderek nggayuh tumurunipun Wahyu Cempaka Mulya? Dak jajake atine. Aku yo melu kepengin. Kapara bangun. Kadang kula Inu Kertopati. Lah, kuwi Ugi kepengin gaduh tumuruning Wahyu Cempaka Mulya. bangun ana sarate, loro sarate. Siji Dewi Sekartaji, loro Ragil Kuning. Asmara bangun kadang kula nggih Inu Kertopati. Badhe nggayuh tumuruning Wahyu Cempaka Mulya ning wonten serananipun. Lah kuwi Lajeng magepokan menapa kalih Galuh lan Ragil Kuning. lah iki lho. Sekartaji karo Ragil Kuning yen wis diparingake Resi Wilumaya bakal nggo nablek kawahe Gunung Bromo. Kadang kula Inu Kertopati ya Asmara bangun kados Nglilakake, dipun lilakake. sawijine wong tuwa ngelikake marang bangun babar pisan tanpa dikabeh. Mung aku njajaki sepiro ngelmuning Wilumaya. Aku rewa-rewa kepengin gayuh Wahyu Cempaka Mulya. Aku diparingi syarat siji. Panjenengan dipun paringi srana. Lah yo, Menapa syaratipun? syarate kuwi yen tak kandhake iki materake. Prayoginipun Blaka Suta kemawon. Menapa bananipun tali srana si kagem Kang Mas Handaka Putra? Tak kandhani iki. Aja kaget. Tak teke atimu. Syarate iki tuglen janjamu. Mangi dikit ati. Resi Wilumaya ndak ajar. Saiki rening kowe resi kang bentur tapane. Pun Kakang njaluk ego. Piye bisane aku bisa ngalahake Resi Wilumaya? Sakurite Pikajengan panjenengan cek ben aku bisa jaduk. Ora enek wong ngalahke aku. kersanipun Lah egomu wong kowe iki resi kang pinunjul are. ngeten nggih Kang Mas. Ya, Sareh wis tak sareh sik. Tak ngempet aku. penggalipun dipun tata rumiyin. Perkawis Resi Wilumaya kepengin ngersake pati kula, panjenengan boten sisah sumelang. Lho, kowe iki sedulurku jare. Kok aku ora semelang piye? Aja nganti dulur kuwi direnah dening pawongan liyan. Kula mboten maido tresna panjenengan kalih kula. Cilik kula dirasani kalih asanes, ageng dianjap sakit ngantos pati kula ndika mboten lila. Ora lilo aku.
ngoten nggih Kang Mas. Perkara pati antarane pati menika mboten gumantung wonten kersanipun tawi wonten astanipun Brahmana utawa Resi Wilumaya ing Tirtayasa. Terus Perkawis pati menika namung wonten korbanipun dateng maha kuwaos. lah iki. Ana wong kaya kowe kabeh iki ya ora ana wong loro atine. Nek aku ya kepeksa. Ambek nggih kersane. Sing gak butuhake sok kapan aku iso mateni Resi Wilumaya. Boten saged. Nek dika nyuwun papan utawi panggenan wonten Dargawilis kagem ajang perang kula sing boten lila. Kula boten lila tur kula nggih boten ajik malilai. Nek tak go ajang perang ora kena. Wis ngene wae. Aku ora kudu perang ning Dargawilis. Perangku nang Tirtayasa, aku tak nurut ning Tirtayasa. Napa kirane panjenengan saged menang kalih Wilumaya? Mula kuwi aku njaluk jimatmu tak nggone perang. Ngaten nggih. Yen panjenengan butuhake menang kalih Wilumaya utawa nyandhek kamurkaning Wilumaya, niku mboten ajeng angel kok. Bina omong lho. Aja kok waton omong-omong ki mau waton. Selamine napa nate kula niku goroh. Tak jejeki Kalih arek. sepuh. Tak jejeki ceblok era gaceh kok. Lah sing dereng tanggap panjenengan kok. Terus Wonten cara sauger panjenengan saged ngayahi utawi nindakaken. carane Sranane wonten 3. Ayo. Inggih. Siji, Keng kaping sepisan dika kedah kersa nglampahi lelaku Danadriya. lelaku Danadriya. Paring wong kang serakatan. Leres. Lah, wong sing kekurangan aku kudu paring. Kedah Saguh. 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 Niku laminipun ugi sekawan dasa dinten. 40 dina nek perkara ngeweki wong-wong kowe aku saguh. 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 Sing angka kaping 2. Dika kudu nglakoni madat ora kena awor kalih wong wadon. Piye? Malah ngenyak aku kowe. Lah aku kira awal bojoku sewengi gecer arek. Malah kon wadat. Lah kantun panjenengan kersa napa mboten? Lah Jare aku kepengin mau- ngalahke Wilumaya. Lah aku mau Angge mboten saged menang kalih Wilumaya. ya wis aku tak aramon bayumu. Tak golek jaba. Nggih mboten angsal sampeyan. Lho ra gak mbek bayumu. Wong niku lelakon kok. Ya ora karo sapa-sapa. Niku nggih 40 dina suwene saguh mboten. Ora wong wadon 40 dina. Ya wis tak empet. Saguh. Saguh. Nan, Tenang. sing pungkasan sing kaping 3 nggih. Dika kudu gelem nglakoni sabar. Lah iki lho. Di kowe ngerti watakku ki serogolan. Yen to sing ngungkuli gunem kowe aku wis brontok, kok malah mbok kon sabar. Lho kantun kersa napa mboten? Isih kepengin menang karo Wilumaya apa ora? Kedahipun Nggih nglampahi sabar. sabar, bar sabar. Saguh. Bar sabar. Yo, sago di aku. Yen saguh niku nggih 40 dina suwene. Yo 40 dina. Ora wong wadon 40 dina. Sabar 40 dina. Dono wewe 40 dina. Nggih. Tak sakui. Yen dika saged nglampahi 3 srananipun niku wau, dika tetep badhe pikantuk kemenangan kalih Wilumaya. Syukur kudune aku Ning bisa. saantawis lenggah wonten mriki. Yo. Dargawilis wonten tamu. Sik to. Kamat-kamatipun Kakang nate ngerti. Sopo iki? Putra Kedhi
Amisena keng kadang Gunung Sari. Gunung Sari. Kang Mas watak wantu ora beda karo ramane. Gagah prakoso. Ganteng. Ayo aku ngerti kae cek cilik hari ini. Nggih rikala semanten kula tasih timur. Benten kalih saniki. Kula menika sampun ngancik tataran kadewasan Kang Mas. Yo dadi senopati. Sampun dados senopati wonten ing Kediri. Dadi senopati ing Kediri. Nggih. Mesti watakmu koyo Setyaki. Oh, nggih lho. Watak Setyaki kae. Wis yen ana musuh lagi tembung sak ketap aning tel. Wis Pukul dulu urusan belakang. aku Lungguh sik. Dipun prayogaken ngenten lenggah Kang. Ya. Yayi Gunung Sari kadangipun Kakang. Kang sabda kanthi imbalan. Basuki tekamu ana Yarga Wilis ta ing Gunung Wilis di. Sowan kula ing kalih Sambekala mboten wonten alangan setunggal ke menapa-menapa mboten katalumpen Kang Mas Curiganata. Kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kang Mas Curiganata. Tak tampa pangestune Kakangmu tampanana ya Di. Sanget anggen kula nampi mugi ndadosaken jijimat kula Kang Mas. Cethane tindak nglangke apa ana wigati Gunung Wilis. Kang Mas Curiganata sampun dangu kula mboten minggah wonten ing Gunung Wilis. Kang sepisan kula menika tuwi kawilujenganipun Kang Mas Curiganata. Matur nuwun ya Di. Kang angka kalipun Kang Mas. Kula menika badhe nagih janji ngersanipun Kang Mas Curiganata. Sing sepisan kangen marang kakangmu Yarga Wilis. Dungkap sing kaping pindho arep nagih janji karo kakangmu Yarga Wilis. Menika leres. Lho aku apa nate janji karo Adi Gunung Sari? Napa panjenengan menika etok-etok lali napa panjenengan niku nglali? Bab apa ya dia? Napa panjenengan menika mboten kemutan rikala semanten Kang Mas? Rikala semanten Kang Mas Panji Asmara bangun panjenengan dhaupaken dhateng Kang Mbok Galuh Candrakirana. Ya, heeh. Panjenengan sampun janji dhateng kula. Rikala semanten panjenengan badhe njodohaken kula kalian Kang Mbok Ragil Kuning lho. Ampun supe lho sampean. Kok isih eling nggih. Kula menika malah dielingake dhateng Kanjeng Rama Lembu Amisena. Supados minggah wonten ing Gunung Wilis Kang Mas. Kalenggan iki. Si. Kakang, kula Handaka Putra. Kula piring pun seneng. Dadi ora ana nek wong akeh kae ngarani bendo ilang. Nah, nek Yayi nuntumake balung kang kisah. Panjenengan gremen penggalih rujuk. Kene promosi Gunung Sari kelakon jejodohan kalih Adindika Ragil Kuning. Senenge ikutan pindhane padha karo aku kuwi ke Taman Banyu Suwindu suwene nang awak. Tapi narak piye nggih? Yayi Gunung Sari, Kang Mas Curiganata. Njur lekase Paman Lembu Amisena kepiye? Paman Kanjeng Rama ngendika kados mekaten, lamun kula saged dhaupan kalih Kang Mbok Ragil Kuning, Kanjeng Rama Amisena pasrah dhateng panjenengan. Panjenengan boyong mboten napa-napa. Borong. Nggih. Jere kabeh mau pamundhute Paman Lembu Amisena lan pamuntahe Yayi Gunung Sari. Ora ketang kaya ngopo aku kudu bisa nyenengke. Nggih. Gunung Sari. Sabda tini lahir batin kowe seneng karo Mbak Yumu Ragil Kuning. Boten wonten bocah wadon kula ingkang tresnani. Boten wonten bocah wadon sing dados gandelane ati kejaba Kang Mbok Ragil Kuning Kang Mas. Sekseni ya. Si. Daupmu karo Kang Mbokmu Ragil Kuning sok dina anggara dasih ulan ngarep ya dia. Anggara dasih ulan ngarep.
Janjine sabar. Mboten paring sulung nggih. Ora. Wis tak meneng ae. Harga wilis niki sing gadah kula. Pangwasamu Dika kedah manut kalih kula najan sedulur tuwa. ya aku tak manut karo kowe. Nuwun sewu Kisana. Nggih. Mboten teges kula kami tambo kepareng nila krami tegese. Kula takon kalih Dika. Paring asma sinten lan saking pundi? Dipun tepangaken kemawon. Nami kula Wirawa Seta. Wingking saking Kadipaten Salokantara. Lajeng panjenenganipun kok sinten? Menawi Dika pengin ngertos kalih kula pun Resi Curiganata. Panjenengan Resi Curiganata. Bingah sak lebet manah. Sak sampunipun kula sampun saged pinanggih kalih Resi Curiganata. Estunipun kula nampi dawuh. Ngersanipun Bapak Guru Wilumaya dawuh ingkang kula tampi. Dika kudu mati saka tanganku. Apa? Kamas Sandokapur. Gunung Sari. Si kula Lenggahke Kakang. sabar janjine lho. Ya, sabar. Janjine, mbok. Aku nek tamu niku wis. Nggih, kula Aku tunggoni. nek tamu niku wis. Sabar. Sago mboten. Ya, aku tak sabar aku. Ya, sabar. Nuwun sewu di sana. Cetha wentahing Dika dipun utus kalih Guru Dika. Nggih, Saking Pertapan Tirtayasa. terus Nami Resi Wilumaya. nggih, Nyuwun pati kula. terus Oh, ngaten. Dipun tenggo saantawis nggih. wis takon. Gunung Sari. Sabda timbalan Kamas Curiganata. Coba tamu sing saka Salokantara utusane Wilumaya. Sing saka Pertapan Tirtayasa Tirtayasa. temonana sakwentara nganggo cara Kediri ya. Ngangge cara Kediri. Contonono kakangmu. Kang Mas Handaka Putra, Nggih. menika wonten tamu. Terus? Kula menika badhe nemoni tamu. Lah, Ngangge cara Kediri. contohna pun Kakang contohna ge sabar. Pun. Sabar, Jenengan sabar. linggah. Yo narak mawon jenengan. Janjine Sepuh. sabar. Ora aku teges tambuh kelawan kowe lagi pisan iki aku ketemu kelawan kowe. Sopo kang dadi aran? Wirawa Seta. Wirawa Seta. Bali sapa? Yen to kowe sudi ambastani, aku Gunung Sari, putra pengayoman ana ing Kediri. Gunung Sari. Apa bener kowe njaluk mustakane Kang Mas Curiganata? Ora kleru. Pancen aku kepengin njaluk nyawane Resi Curiganata. Yen to kowe kepengin njaluk mustakane Kang Mas Curiganata, iki diwantu. Aku jane dilari jagat. Mboten ajeng saged nglampahi sabda.
Kandu cara piye? Dengan kedah manut kali kula. Ya sak tak manut karo kowe. Nek cek sabar tenan. Wonten sentang menika wonten nami cupu manik asta biro. Nek teko kae cukup maneh. Panjenengan mlebetaken cupu manik asta biro. Wah, kepengin sabar kok angel men. Ya, sabar. Yo wis sabar lho. Aku ning jegara ora arep padang saka tegal pakartine Resi. Kamas Handaka Putra nyuwun pangapunten. Nun sari lereng dhisik.